Assalamualaikum, aku David. Muga-muga tansah tetap sehat, tetap semangat, lan tetap ning omah wae. Virus corona iku jenis virus anyar sing nyerang sistem pernapasan. Penyakit sing disebabke virus corona iku dijenengi COVID-19. Virus corona bisa nyebabke gangguan ringan ana ing sistem pernapasan, infeksi paru-paru sing abot. Uga tekan nyebabke kematian. Gejalane umum wong sing ketularan virus corona iku antarane demam, batuk, ambekane sesak. Virus corona nyerang sapa wae, bocah cilik, bocah enom, tekan wong tuwa. Penularan virus corona uga gampang. Iso saka kontak fisik, droplet utawa saka idu, uga saka barang-barang sing ana viruse, sing nembe dienggo karo wong sing ketularan virus corona. Virus corona luwih fatal menawa nyerang wong sing wis tuwa, ibu kang lagi ngandhut, lan wong kang daya tubuhne lemah. Tekan saiki urung ana obat utawa vaksin kanggo ngobati penyakit COVID-19. COVID-19 jadi pagebluk ana ing akeh negara, termasuk Indonesia. Akeh sing wis dadi korban, uga akeh sing ninggal amarga penyakit iki. Akeh negara nganti nganakake lockdown kanggo medhot rantai penularan virus iki. Wis akeh biaya sing ditokne kanggo nyegah virus iki nyebar lan nulari wong liya. Kabeh negara lagi pada golek obat lan vaksin sing iso kanggo nambani penyakit iki. Mula dhewe sing isi sehat, tansah hati-hati lan bisa ngedahi saka penyakit iki. Cara nyegah ben ora ketularan penyakit iku antarane jaga jarak karo wong liya, nganggo masker menawa metu omah, rajin wisuh tangan nganggo sabun utawa hand sanitizer, jaga imun tubuh kanthi jaga pola hidup sing sehat, dan ojo lali tansah dedonga nyuwun ing ngarsane Gusti Allah. Muga-muga pagebluk iki nang ilang saka bumi Indonesia, ben dhewe iso mlebu sekolah maneh. Amin. Wassalamualaikum.